ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyong lawan Dewi Rontowati. Ngerti yo, Dewi Rontowati bakal didhaup dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula ndara. Nek nganti kula wangsul gagal boyong Dewi Rontowati, kula kelangan Petruk, mula mbane Petruk mati mongko Petruk menika role-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati bapak sedih, lara mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarmo, sing tak wedeni apamu? Wani aja lingkungan ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarmo. Nandhaki yen pancen kowe sewani karo Kartomarmo. Kula teng ngisor mawon. Sebab yo apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng riki mawon. Wangkal karo Kartomarmo candhak. Sirahmu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Dheweke pirang-pirang menadil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga ta ayoni Ndara Kartomarmo. Aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok mau dadak ngenteni. Anane na a rebo dujung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula? Sing saya niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong nun. Aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarmo. Rekae nggih kaya arwani ning jebono pancen kula niku wong kalahan. Diantem, dibanting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong. Nun. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti kunangan Koko Prabu Ndarawati. Yen kondangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wis iso alasan kok. Apa meneh ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Yo Bagong, nggih. Ki mak plethok kontrol sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ana kandhani ngayel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pon tindak mereka. Yo Bagong. Thank you.
piye? Bopo nemban. Ing ngatasé ke musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajaté kadang nontol aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho, sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentolo nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para soto Kurawa. Tumenten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho le. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki wae karo si Bagong iki karepe kepiye? Kulo semanggaken bapak menemban. Kulo semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kalian pun kartu warm. Kulo dipun amuk kalian pun Setyaki. Kulo semanggaken. Kersa sana kok maju dhisik. Hai lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jebles-jebles. Lho semanggaken bapa mremban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh. Bagong merkono pepalange Setyaki. Ah kuku karepe dhewe panas maning jajanan. Ya, nadyan kowe diwangi Setyaki apa kira-kira Setyaki? Wani nandhi kridane Narendra Mandura. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku, Pun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncul atur sapa patuh anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanging para soto Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing ngatasé Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye iki? Jalane napa? Oh, kula nyuwun pamunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang mriku sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang mriku Setyaki Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dhewe Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kae Bagong yen ngono para dewa ngewangi sapa ngono. Lenge wangi cukup semene wae. Waduh. Lenge golek tenaga kang elan sampean mboten wangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura, mongko nggawa Kiai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning babaratan nggawa Kiai Nenggala. Sampean wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani kowe Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mengkawula.
nek kula kira kula jeng dikeroyok kula wae sampean duwe rasa belani niku niku tukul saka jiwa kasatria sampean. Yo, nggih. Ngrasak wedi. Mungsu nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa sampean iki duwe gata wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa nenggala karo gata wesi kuning menang endi? Ngono. Engko men ngono kok mundur wah dipiki presane bahaya akeh isin kok Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala Gada Wesi Kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi men disekseni bahaya akeh ngono Bagong ke yo kudu cepat-cepat mulih iki. Ngene nganti aku didukani Siliwon Ndarawati ra iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampun. Duwes. Siliwon Ndarawati crorot. Eneng apa Setyaki? Reng, ngapa? Montore jukuk saka parkiran. Iya. Ya mulai kayak selah-selahane angel mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat nggo sore wah guys nggo kendaraan ya bosok tekan kono-kono ayo karep ya wong seneng-seneng kaya kong ora wis ayo iki mulai ora sampe iki ora tanggung jawab nek mulai ditonton sih Ndara Baladewa karo terus iki le glut piye menang sapa adele kojo-ojo nggo gata wesi kuning Kuna Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati iki wong arif, wong bijaksana kali. Diniati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka garba ruji Kyai Gada Wesi Kuning dasar purnyata. Matan Agung Negara Ndarawati iki mau kowe ra wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal? Kowe nrajang pawaring nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkara ini Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku, yen Kurawa bubar ora karo kawan, mergo diajar, diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trimo. Pur Kakang ngiga Kyai Nenggala, niatku membakar ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuk Setyaki nggo gada wesi kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karmu piye to? Kula dipun kengken. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula nguduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngrene? Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi ono perlu wis tak tanda tangan sih tanda tangan apa? Mbok iki sing arep tanda tangan iki apa aku ya rondong. Ayo Brono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pribon. Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kursi ke santai wae, iki kok iki telonjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho.
Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarmo. Iya. Candhak Kartomarmo duncalke ning Kartomarmo. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kare Ndara Sencaki disaut cek didukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampeyan sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sayang sampeyan tresno kali kula. Tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampeyan weruh niku kira-kira ati sampeyan pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarmo. Lenggah. Bagong tak aturi apa jeneng kuwi ngaso kula tak ajare ngoten niku sejarahe lha tegese Setyaki wonten dawuh kowe ora dikon Bagong Gong mbok tanggung jawab iki engko tekan kono santai wae to lagi tak rembug saniki kula tak takon karo sampeyan iya nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru lho. Orang wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula, kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarmo. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki, ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong, padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapun. Lho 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 linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mengaten menika. Namunipun ra inggih nak memper to ora Bu? Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon jotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng iki dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot nu nangis. Mulo jaluk ngapura. Wah, wow, santai deng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Gong. Bar iki mulai, bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala? Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya, nggih. Namung sami-sami badhe ngrebat dateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Nggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kan panjenengan kan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih ndi wong ayu? Wrantawati matur kan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sakmenika ngaten mawon, kok Prabu kundur wonten negari Hastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara jaluk pamit, Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur karan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman kita kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa?
timbali Ndoro Kresna. Nah, yang ini komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teko-teko? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh, keseron aku le. Mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Kowe balio, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi ilang dek kapan ora sadat takon werna-werna. Merga aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun pirsa merga hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara, anggara iso tembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun mamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun lho tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestokaken dawuh sinuwun. Ganteng ngabe wis katon padang Kurawa wis ke lampet bungkat impul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina nggih. Semono Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk nggih. Ning aja nganti kendhung gunmu ngrondani kana negaring Ndorowati pagrana ingkang bibet aja nganti ana ingkang maraja saka Slaslane Garu nggih wis tak kendhang. Pun ngakang bakal nunggone ana Praja Ndorowati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Rontowati. Mbok menika saken dawuh monggo kok ora bulu dherekaken. Ayo sedaya Dimas kadhaipun ngakang gak boruci. Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi gone ngrenggani negara ing Pulau Gedah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggon kunggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulau Gedah Kencana kuwi rinoso kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau dadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara ya. Semono uga aku uga bingung rasaku nggone ngasta bahwa perintah negara ing Pulau Gedah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wadene kok kaya tumpangsuh. Gone ngasta bahwa perintah negara ing Pulau Gedah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Ron Rajamala. Abebantal boto sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin. Merga supaya meleng ciptaku supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana Sedewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganipun Kakang. Yo Kakang piye?
negara Pulung Gedhang Kencana kene bisa ayem tentrem kuncara Hanjayeng Bawana kondang kalungking erat jagat persasat keberbeken marang ngumandangi negara ing Pulung Gedhang Kencana lamun negara iki kudu ditimbali kakang paring dawuh kudu ditimbali apa kudu nganggo tumbal satu wana sartane apa ingin dikersani dening kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu nanging mantra sabdaning dewa ingkang datampa negara baku dudu ditimbali wujuding menungso ya mung menungso mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa wonten sabdaning dewa ingkang datampa menungso ing kudu dadi tumbal mau derajate dudu derajat nalindra satriya brahmana dudu nanging derajating pono kawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu sauruban nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu sauruban nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhang Kencana pun kakang ora bakal wegah kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani wandene dawing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating ponokawan mau ya kuwi wujuding ponokawan ingkang pawakane sarwa dawa kuwi lha dal pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono ka pernah ponokawan kasatyan madukara abdining para pandhawa wadene wujudane aku durung ngerti mulo yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah sihadilan pun kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Gedhang Kencana dateke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedhang Kencana Kak Yayi Jaya Sutirga. Cumang Wadyabala mengko mundhak ngutha watiri lan gawe bojat ingkang padha weruh. Mula siadilan pun kakang dhewe ing budhal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning kakang kaya mengkono aku mung kari manut pati wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulung Gedhang Kencana nun-nun ngestaken dak. Nanging lajeng kundur paduka, sinuwun benjang menapa jombo arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe, panjenengan ingsun bakal kundur marang negara ing Pulung Gedhang Kencana. Namung sembah kula nyiraken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulung Gedhang Kencana. Yayi Jaya Sutirga ya mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Tak turu tindak dhisik aku tutuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sutirga ya Kakang Jaya Lengkara piye? Eling-eling pun Kakang lan Siadi kuwi biyen rombongan lari. Iya Kakang. Mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan. Iya Kakang. Ngambah Dirgantara. Goleki menyang ngendi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Yo, yen pancen kaya mengkono kakang yo tak derekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra, ingkang ora katon kaya ora ana watese. Nanging nyabrang skoro iki wis dadi jalaran gone prapta ning tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkara tak derekake. Ayo, Yayi Jaya Sutirga. Turun tanpa wah gak ambune pesinge kaya ngene iki gak ora mentas kowe iki
Monggo nek di rumah ki ra eneng uwong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak. Kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lek mukong konan sapa ya, Truk? Hah? Kongonan bocah apa kongonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ra ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja aja ngundak. Petrus saya lara. Sakit, Truk. Lah pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Diwaca aku omong oke-oke kowe ra krungu. Ha mos pra. Iki mau Sri Prabu. Wali. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh. Nek ngendi kuwi jenenge? Ndarawati ki koncatan pusaka. Dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arek goleki Ndarawati piye? Apa kongkonan aku meneh? Atres sikilku dikle kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk, piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Omong jeneng iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omong ngeyel kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa piye? Nggo nambahi kekuatan, Truk. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Iperbok wae. Kowe tau ora ana wae. Mulai kaosku tak celupke sik. Lah aku nang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Ora mbok ora meneng wae ana eta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suara wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Asal luwes ya kanker. Hati padha-padha. Sinuwun Ndarawati. Ndi kopi ya? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, aku iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tang. Tang tir tang kantong Petro. Petro anakku kok. Eh guys, tangi. Ayo gara-gara yuk. Aku ora kuat tangi kengker. Apie? Lagi abulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kengker. Akhirnya iso guyu. Aku lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya, dene wing ngapusi ming adi-adi. Plotroke katoke geng yo. Aja wong lara kok diplotroke katoke. Mu nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras. Ana ora sehat.
Angering aja edan ya. Tembange apa piye? Ora ketang sepisan tembange ya, Tru. Karo nggo tombo sayah. Heeh, angering. Nah, ya. Tembange sing kepenak. Jaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Oh. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Ya Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu. Oh, lagi ngeplaki bojone. Milih apa? Milih si dari siapa? Komplit kah iki? Lho iki, sing ngitung pertelu gambar ika lho, lagi arep adus. Iya. Iki lho, Agnes iki lho. Heeh. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi nercoli kayu. Gila, lu anak mana gila, lu Prastiwi gila, wah gila lain dah, wah androknya kedawan perang serah lemah, kaya kuntilanak. Ihihi, milih siapa Tru? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek yang kering. Habis ya, dipatahin ini habis ya? Enggak ngewoke lho angel jalo-jalo saya tak kirim lagu main kue anu pedir main kue waras siapa yang saya ngurung nembang? Oh iya Mbak Ria, Mbak Ria ngurung nembang Mbak Ria diaturin nembang nah, main komplit aku ndak dikira Mbak Ria ngatur ke apa main main beto ini lho Tru apa ini Tru ayo Mbak napa nembang klasik gegengeng ajar klasik nggih mboten apa-apa. Kaya kula wingi bar perlu ajar ana apa jenenge nganggo larasan nemro malu luci nemro. Tuk ki mrepun dene iki mau. Ah, sampean senengane lali kok mlosone dalane dia. Petro. Dapure kok sandal jepit ngene. I'm still loving you. Ayo modern sampe terus saya. Mangga. But I have you. I need you. Oh kok gering ora. Nengke bayo. Padha obong bayo mayo ra iki. Oh my Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jamak-jamak ora. Wanggrek. Bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora. Ora bakal mikir ngringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene-ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng yaneng talaga. Ngati langit. Tekan talingane bapak Petro loro. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teko iso tenguk-tenguk. Kowe loro apa ngopo? Matur bapak. Nala gareng piye? Petro pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Janine piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali sinuwun Darawati. Lah sebabe Petruk tau tadi dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek sinuwun Darawati niku duwe putra Dewi Prantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji sinuwun Darawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming derajating wong cilik. Kowe iki ming ponakawan. Rasane dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula min kepengin ngugemi pengendikanipun Sinuwun Darawati. Malah Petro wis
utusan kalih ingkang putra Purnala Gareng. Eh kowe diutus nendi? Wonten si Ndorowati matur wigatosipun ning sinuwun Ndorowati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syaraté apa? Setunggal. Menawi masuk kantor boten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndorowati sing ilang. Niku syaraté saka sinuwun Prabu Ndorowati, Pak. Semareka den prayetna. Samurires eka balik. Titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndorowati. Lah saiki rak mengkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ya, ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen sinuwun Ndorowati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran sinuwun Ndorowati bakal maringake putrane marang kowe. Eh nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat. Mesthi ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu. Wrantawati dadi jodho dawuhmu. Lajeng mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budi daya. Nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budi daya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dientenono kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teko. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Ruhanori. Puruhaniro. Puruhaniro, Petruk. Yen ta ulun mrampa ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Pari Suli. Suli bambu. Hah? Ora sembrono. Pari Suli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu kalau senjata cakra jaranipun. Nek wis ulun paringi Pari Suli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wilah, tekan Parangkusumo piku lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu piku lho. Ya Petro Gandrong Bala. Nyuwun mangapunten. Pari Suli napa bonsai? Iki Pari Suli dengkle atas lah. Kita ya aja ngawur, iki Pari Suli. Inggih. Wis, mengko yen kisah kita gunake nggon kita bakal ketemu harus njoto cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Inggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggo. Aja menggo, wis tok kita nggo bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kesempatan pangkayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk kantong bolong. Thank you.
para kaki padamno menggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Amarta. Enten apa to, Gus? Kegilapan apa Kakang Semar teko dadak dangu marang Punta Dewa? Mangkir miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi ruhaniro Kakang Yento Ngamarta kon satan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Kakang. Sorating pandam sumula amadangi troning pasarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diah manah engkung ing praptaning kinurah nala garing dumojo tanpa laraban